lagi mau? Memenismu kanggo jiwa. Yen paham ten, Mbak. Monggo, Bapak. Agawe ruci teng kale laro apa kang si netya upama munduto rukmi tertentu tak turuti. Rade meriki lho Bapa, ampun tepe-tepe lah ngoten lho. Di syuting kok. Ibarat wong numpak perahu karo disawang jare sindene lumampah karo rogo-rogo sithik-sithik walah kok jebule ngelungke ha wis aku wis pede rogo-rogo lo jebule HP neng madiane neng jolo niti temah gunting angin jong neng pagulingan ayam sinar ngangkat gagatan campur sari moro Kristo. Oh,
Pak Dek. Arisannya pindah arisan, ke arisan, arisan. Arisan barburi terus mengarep mengkengge. Mangga ya. Nggih, mangga. Nggih. Nggih. Niki ya juragane. Mpun, Pak Dek. Wis dibuka kok. Oh. Ya, Mel. Enggak terus ke Mbak. Aku ngerti. Bodang kuning katur dumateng pengiring Bambayan sepuh lajengan bodang kuning Mas Dar Pak Dek Kusnadi Oh,
Rara sing reh sang nahen ong dia sang pepadaning se risang saya ing turido rudati nangranganu antoko temah wikno inupito ing sari rinipto pantes patra pingkang kakang warni Jeliro sang gendir penjalin yayah si lebrak-lebrak Candrani. Thank you.
langsung aturke pambuka lagu dolanan Mas. All artis.
Gue sing sok paruh di ngarep jaranan apa ini. Beksan tayuk sinar dengan kadang-kadang campur sari Moro Tresno Sukawati makarya senarangan kalian garangan audison sistem uki dibuat garangan langsung lumantar cerah foto video syuting bugel cakil seragen yo monggo mas dan pak deku markam dino minggu sing Yeah.
ngeraske lewung, co. Garape jaranan sing nyamleng jare. Nggih, Pak. Monggo, sing badhe absen monggo. Monggo, Pak. Mengke Pak Supri yang dari Indosiar menika kula pikantuk dawuh saking panjenenganipun Bapak Boimin kepareng nyawiji mengke lumantar gubuk asmara. Ajan-jane. Ayo Mas Dan. Jalan Ukir, Jalan Pahat, monggo, Mas Adi.
gardu lampu suai. Pakde Darmen ngersake lagune napa? Monggo Sragen Madiun Ngawi Jakarta Bandung Jakarta Medan monggo mriki Mas. Meja sekawan kalih tiga setunggal. Apa deh Pak Demin oh sing gayeng nggih ya siap oh nggih sing gayeng Mas amben kayu nggo meme gaplek penyanyine ayu anune mlethek ayo Mas iki piye iki. Iki suwoke terus kok Pak Deku min ngersake sing gayeng gubuk asmara napa no sesideman. Oke. Okay. Oh. Oke, okay, siap. Nggih, siap Pak niku, Pak. Dhuwur kretek isore jurang sing dhuwur mateng lan sing isor goyang.